Nah, lek sing nglakokne murite dhewe ya genah mat iki. Kecekel. Ngenong ora kaya wingi uni nenoyong lelo-lelong gawe ruciting kale sampean belajar kene Mbah Baki pirang tahun dhewe pisan? kelas 3 SMP. Dari kelas 3 SMP sampai lulus. Niki nggih. Nggih. Alhamdulillah. Muga-muga berkah ilmune. Nggih. Mbah Bak iso kanggo sangu sowan pangeran. Ilmu ya wong sedo iki sing ditinggal mung 3, Nduk. Napa? 1 amal jariyah, 2 ilmu manfaat, kaping 3 putra ingkang saleh lan salehah. Iku lho. Piye? Lho ngentaono tak culek lho wis sesuk. Sumpah. Weh, ngentahi kabeh. Weh, titenono. Titenono. Ya, terus ya. Noneno. Lelo-lelong. Hatiku ginawe rangu Nonenu. suwit manuk Ne. katan Nonenung. Iki apa iki? Iki mangga. Sapa muter ya? sapa kuwi Tito ya Sapa? Salah hati ta? Video call. malah live Heeh. Piye to undang tak pedat lho kengko. Pripun iki? Lanjut. Heeh, lanjut. Oh, takono Tito lho. Tak kira ngenteni Mas Tito. Ndak. Lanjut Nduk. Terowongan. Kok guyu aku. Kok bayangne Tito kok. Nenone udan krimis. Kok banterne ta Mas malah. wis to tokno Nduk. Heeh. Aja ngrungokne gurem ceker. Dadi rangu udan Sik dipasne heeh. Mles heeh. Dipasne neh lek sajake cepotne dipasne neh ndak apa-apa. Yus kulino heeh. Lek cepotne dipenerne neh heeh. Penting ra cepet-cepet ya. Nenone nong dadi rangu udan tangis Neno. kaya
selamat. Heeh. Aja krungone Tito. Heeh. Wis becek kayak. Neneng. Sejak ikatan rangu enten apa niku dene sampun dangu pitaka ngoten saniki njarbeten napa pancen sampun bosan maka prasetyaku nadyan kikir malih waktu boten badhe lintu nanging kok ngene ketulung gurine apa yo dede jodone Bebasan